Halo, Lur. Iki kepiye, Lur? Wis do ngantuk ta, Urung? Nek ngantuk diturokno. Nek urung ngantuk go jago ngopi-ngopi karo kancane. Pikirane ben adem. Lah ya ngono. Ngalam donya iki aja dipikir sepaneng. Sing penting urip iki santai. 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 Ah, dadi nyawa ben kerasan. Anak kowe keprungsung lah nyawa ora kerasan repot. Ya lho. Dike santai. Alame ancen alam ngene ora usah perlu dipikir bingung. Ya lho. Ya sekarang udah lama nonton aku tak omah santai istirahat ngasoni awak ya Lur. Ya ngono aja sepaneng aja bingung santai Lur ya wes mbok awak dike santai dike tenang kabeh ana sing bagi sapa ngerti iki ranti dhuwit sesuk blas repot Lur. Oke Lur, oke.